bisa angin ngendi nggone. Oh Kakang Trada menawi Petruk sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petruk Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki ngapa ya? Bagong kita ki Petruk ki wis metu ning tempat kemanasan kok kowe kita durung metu ki piye? Metu kok dipaksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petruk mboten patosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikrontrada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petong, tak glejak. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nanti. Mengkono nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan niku kula bundeli teng ati kula. Jane nganten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk. Gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakatine Petruk awulung sampeyan jujur. Pangandikaku sing piye Bagong? Akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala, kembang Pelempertangga Jiwa. Boya ulun paringake. Yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban ciladan. Ayo ata. Nggih mboten? Iya Bagong. Nah, dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono ki piye ra? Kanthi niti priksa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi. Ora tayake, menggaris ngandhapi ki apa? Menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelempertangga Jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala. Nggih napa mboten? Kakang Trada kados pundi? Alah dalah konangan karo gendhik siji iki. Wah, dalah Petruk ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi Pranmanikmaya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning tempat kepanasan. Ah, kados pundi, Dik? Nggih kula piyambak bingung. Pun sakniki ngaten kemawon. Kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong. Ngaten Kakang. Nggih. Monggo kula aturi bloko. Kita napa ya jenenge? Ulun kula aturi bloko kalian kita. Tetep kuwalik. Panjenenganipun pukulun kula aturi kita. Aduh. Kula aturi bloko kalian ulun. Sakarepmu. Bagong. Nun. Bloko suta blak kotang terus terang. Waduh. Kata-katane kok kaya ngono ta? Kata-katane piye? Aku mau bloko suta blak kotang terus terang. Ateneh. Genteong. Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru. Sing saru ki sapa kok teko? Wus. Ora ana wong saru kok. Omongirake blak kotang terus terang kok. Saru ora. Prasaja wae. Nggih. Yen to Semar bakal nyuwun Pelempertangga Jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala. Yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang. Lho, sebab apa? Sebabe Semar kuwi titah. Semar kuwi titah. Jare Kakang panjenengan, Kang Mas panjenengan, Sang Hyang sapa mau? Ismanto. Ismaya. Heeh, Ismaya. Iya. Lah padha karo Semar niku uripe ning donya, ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa. Ngoten kok. Niku ateges Semar niku dewa. Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume
Menawi panjenengan Semar urip ing Ngadipada terus sampean beda-bedake derajate Semar karo sampean niku jenenge ora kabeh. Monggo sampean padha-padha putrane modar aku. Coba. Ora deng kok dadak omongan ora. Ya anake sapa? Ayo anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot wujud ndok. Nggih to? Ngerti kayangane tak dadar. Modar kabeh sisan. Pak goreng kai Lombok ora ana Bathara Guru, ora ana Ismaya, ora ana Teja Mantri. Mlebu nang weteng kabeh. Wah, cakok nekate kaya ngene lho. Iki nang kayangan kok nekate sak menake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe rantas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kowe anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Mergo kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawane Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning kayangan. Mastu nama sidam sekaring bawra langgeng ngilah ngawi gena mastu pun nama sidam mastu iwang jagat karo masinan tondo kawisane grina panjang kunjung pasir lan jeneng nggih negariku ditengkeke iki malah janturan iki ngapa saiki wah wong ilahe iki sebutane para dewa aku ya iso nang wong ilahe sekaring bawana langgeng sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulun tepang kali Gomblo. Sembuh ora caturan ora. Aku ngerti lagune ora. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Nger, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono ning bocah iki ndugal kewarisan. Ngerti ta kowe kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal kewarisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa mergo Bagong iki dumadi saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Gareke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem e. Oh, diterano gajule sirahe tenan. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, non waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka 4. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Penyeluan-luan. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi patuladaning para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup 2 saja. Apa itu? Ha iki kok anake sing ngomong 4. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba ndene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan kowe. Sumuk malah aku. Gagas Bagong malah keringetku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita jawani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun, lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Mewang Adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu nang jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk iki kakangku. Sing dikongkon karo bapak iki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikaning para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikaning para dewa. Mula
wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikake Sekar Pelempertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong. Nan penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk wae tak kredit kok. Lah ciduk kan dikredit iki bangetan lho. Ya men sak karepku. Sedeng rusak urung lunas aja wis ngrekoso malah uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep adem nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam ayan tentrem. Tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manik Maya, kerubutan para dewa. Bocah iki ayo suarane kok ya sampeyan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu ya Allah dipati njabut nyawane. Bagong urung njabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa rumahmu aku ora gawe ember. Bathara Brama metu guyang legane ngati mlebes banyune. Ayo sapa meneh sing arep ngrubut karo Bagong. Nek ora tak kayangan iki ndak dewa-dewa jauh adil. Bangane Semar munggane kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora trungo ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brama. Bali meneh ki piye? Endra. Iki gak merucut ki piye? Apamu kapan kowe? Lendange tak kesok. Aku brojol dhewe ayo. Bagong sepeleke cah digdaya. Nek mung digendhong aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku. Weh ya mati-mati. Wae Bagong gendong. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek kene ning Suralaya kok. Ngopo? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ora kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelempertangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep Pukulun Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan Pukulun Bathara Guru kuwi, aku
curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Plemperdaga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggon angker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya ora ngono makawe kelari rawang bener kandamu igong. Ah kandhane kok sing iso ngapusi jebul raming menungsa, dewa ya sok ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya piturut tampa pangestu Tampanono. Nggih sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya piturut tampa pangestu Tampanono. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Karak. Wis kuno banget kok aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula kaja. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong ming angas-angas kok. Ora serius mula kula grup. Kula obah tiba terus mlebu meneh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yama Dipati. Ah nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanono. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa aku wis jebul bun-bun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Pang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Mergo kuwi kembang kayuwangen. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang mapan ning kayuwangan. Mangke riyen to, bapak niku ya dewa.
Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pelempertangga Jiwa, Sekar Jambudipun Nirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipunirmala lan Pelempertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titisin sang Iwang Bathara Ismaya. Pripun kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur ngersani bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing domongke Petruk ki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, upama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karangkadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegku kesandulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Pengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, mubalu-bal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku wingi ditutuke 4 sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapano tak cempluki kawah condul di muka. Waduh. Kok cempluki kawah condul di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe. Kawah condul di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condul di muka ki geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya ya mulai. Lho kok iso mulai pita? Wis wajib tak paneni kok mulai. Ora usah wedi, Tru. Kawah condul di muka dicempluki wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku mung ngarang kok iki. Kowe ngawur senengane ra. Kula ten mboten purun wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten wantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimurma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng wantun. Kula nek kepengin boyong Sekar Pelempertangga Jiwa, Sekar Jambudipun Nirmala. Niku tok nggo sah bapak le ajeng bangun Karangkadempel kok pukulun. Disebul ndase. Iku. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ajare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Adantem Bathara Indra kok aduh mati aku. Waduh gedrawasane mati. Apa iya kowe? Kok aku isih ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane. Aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing durung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Ya. Nganggo pikiran kok nek omong ki.
Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kon mungsuh para dewa iki terus maksudnya piye? Petro aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngewangi karo kakangmu, iya. Arep ngewangi karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubuten wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Kok ya kani kaya temen lo ya uripku. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kowe nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Buri iki lho jurang iki lho. Repat kepanasan ki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi? Kowe yo nangis. Yen pangapunten kula. Kula sing nyonaken pangapunten Petro. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar Jambudipun Nirmala lan Perlon Pertangga Jiwa. Walah. Iki dhewe tekan omah isih dunek-unekke bapak rene. Ya nek men dunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petro anak kongkon rampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gua abrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Heeh. Mesti ora aku. Iya iki nggih pun Mbah. Bangane kula wangsul tekan omah midhunekke bapak. Wis kuwang modar nang kene ra apa-apa le. Mati cah loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe kek bojomu lempah. Bojoku ayu e. Ditinggal ya mane-mane man. Mane-mane digowo mlocot ora. Kowe senengane kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja-aja. Lah witina wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene margane pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka. Ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petro. Sapa Gong? Kancamu apa? Kaya kancaku sing parkir nang Imogiri kae, Tru. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Nek kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae, Lek. Hah? Buta? Lho sapa ya, Tru? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe kok nek dewane kalah kabeh. Petro, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar.
mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggep piye, Tru? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak, butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petro kancamu aja ketarane aku ingin kenal karo kamu Petro siapa Tro? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene mbuh aku ora ngerti aku iki ora ngerti apa ana tepung ro kowe iki jenengane ngapusi sapa? Nuwun sewu kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petro ngoten niku panjenengan kenal kalih kula lho. Oh ladal ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku engko gek kowe iki ya buta terus ngaku wae mulane wingi pitik kuthukku do modar iki kok cokoti ya ora kok kancamu buta-buta kaya ngono medeni truk ora lho ana buta teko terus nganggo kopiah ya wis ben mengki wae ora Petro aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren lho Widodare kudu sik to menengo to menengo sik apa-apa tok saut iki ben omong sik engko ora dhewe jelas ora apa-apa disaut kamu nih aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jin diunggahake dadi bangsaning dewa. Jin kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jum. Enak serial TV lah. Sama itu. Petro, nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Wah. Begawan Solontoro. Iya. Aduh. Bapak. Iya. Cerek ngopo? Jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Petruk. Kok iso dadi Petro ya? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa itu? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, ngono pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono? Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning Jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa e. Heeh. Ya nyuwun ngapura, Gong. Terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar.
bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi swayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Sepada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Wah, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandarwa Raja Bali. Wah, ora tau pulang. Iya. Gandarwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kowe aja wedi, aja kowe leren nggonmu njaluk Sekar. Pelemper tangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendak sikara karo kowe tak singkirke aja melu-melu. Ayo, aku rata, saya meratai angin bodoh. Ayo, di tunggal rekane adik. Andek menang sia-sia arep itu. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepeleke karo Panakawan Petruk. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, sledul modar. Nek ra prayitna Bagong nek ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek drot kae tro. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karoan galuh. Wah, seneng. Ayo, Gandarwa Raja Bali Salantara. Nggih, Pikulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Suratantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih mboten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane nyuwun pangapunten menawi kula wantun kaliyan panjenengan.